Hitungi ya. Siji loro telu ngono ya. Ya. Ngobrolke nyapa kene kabeh. Ya, ngobrolke. Siji. Kok sing wong. Sinten kok ngetek kae. Apa selak kedereng kok piye to? Bayarane oke kok. Siap ya. Setelah ingin apa? Ngobrol. Cerita. Ya. Ngobrolke. Saya tak nyumet udut saya. Saya udah lagi kecut ini. Iso ya deh, nggak dicoba kok. Jadi iso koprol apa ora? Tek alasan ae tek ngombe tek udut, terus suwe-suwe lak madang kan. Ya. Kaya ning warung ae. Lah dikoprolke. Kok nek aku kadung kedereng kegelan ngoprolke sinden lah kok. Wis ana dikoprolke. Siap, ya. Ngobrol ke saya. Sini siap. Siap, ya. Itu. Saya tanganku unyu-unyumen lho. Saya apa sih ker? Ngantuk. Iki kok lunyuwi nek nganti mlucut nibani dalange gor nang kok. Ya dikoprolke disesek nesek ben penak. Ya siap ya sidene. Yo ngerti kene kabeh. Ya tanganku kate mak neng-neng ngono ya. Iki kok nek ora nang nggone bae aku ya apa ngene iki asine. Ping pira mau? 30. Ping pira? 30. 30. Soben nek rene nek ping 50 ya. Nggo olahraga. Anoman, pripun Kyai? Jenengan niku ageng suwun napa sirep? Kok kaya bobo ora genah. Ya saking tanggape pengendang wis ngono kuwi. Pripun Kyai? Kae wadya bolone diwasrani kae undurna dhisik. Kae bakal gawe untran-untran ana kayangan. Lah panjenengan aku tak munggah ana kayangan iki bertari durga ana kayangan abgawe rusak. Nggih, setika ngestaken dawuh ya.
Ayo mandek. Wis. Ayo sih. Sang kapiranmu pinangkul kinempit kempit kuwe ladalah tak sawang ora pangklin iki ana kethek putih Anoman kang ana ngarepanku ya dasar kepara nyata aku ngerti glagat lan tindakmu kowe bakal gawe untran-untran ana kayangan luwih becik kowe bali yo lho itu bacot ora entuk yo bacot lakon tak pecah sirahmu ngono kowe ladalah wani lawan Diwosrani sintawedene apamu gagi maju bareng madya balamu ora bakal mundur jangkah parat. Kalayaksa cekel Anoman iki dadekke bandar Kalayaksa. Oi! Oh! Tampani do, ojo mung main HP ae. Tampani do. Ngono lho. Nyambut gawe karo ayah. Ojo main HP ae. Nduk, hadap sini. Ciluk. Bah. Ciluk. Bah. Ambung sih sayang sih.
langit kelap-kelap kantor lir kincange ngalis kowe ladalah buta rak nek digawe becik ya kowe durung ngerti kondange Hanuman jaman Pancawati dendha biyen nek mung dadi gedhe aku iso dadi gedhe gage sawangan Hanuman dlondengku sepira sawangan oman-oman. Ayo. Sawangen dlondengku sepira gage. Aku ki yamene iki wancine gedhe ngerti ora kowe. Anggere tak lulus-lulus ngerti-ngerti gedhe ngene iki. Apa kowe? Gage maju. Wah. Kikit pedhot gulumu kowe. Woi. Woi. Wayang semono ya jek dikoprolke ae. Os, weh, mati aku. Wah. Edian weh. Weh langsung apa? Edian weh man. Oh! Mati aku! Oh. Wah, jare. Oi! Pedhot gulumu kowe. Weh. Oh. Weh.
serati berani yang pukulo kaget sotaning manah kulo tupi kulo tampi dawuh timbalan paduka kanjenge yang pukulo menapa saking agenging dedosan ingkang kulo sandang pukulo Dasana ing rikalungguhan iki kayangan ketaman prahara ketaman guru-guru mergo geseng judul tali wangsa ya mergo katresnan utawa bebrayaning manungsa kelawan widodari sira sumurup lamun to manungsa datan bisa jejodohan kelawan widodari yaiku ingkang dadi punjering perkara sumurupa anggon kita palakrama kelawan panengah Pandhawa iku yektine nerak pacak rajang perbatan luduk angger-anggere kadewan jeneng kita wis muni angger-angger mau wis ana lan nyebutake lamun to manungsa datan bisa palakrama kelawan jawata mula ing ripalungguhan iki tak jaluk mulunging rasamu ikhlasin batinmu tak jaluk pengorbananmu supaya jagat kateman hayu lan rahayu wiwit dina iki sira kudu pisah kelawan Janaka kegono bang sumira dedet jakating Batari Dasana dupi miyarsa pangandikanipun ingkang eyang ngalumpuk datan darbi karkat kaya linala sanata bebayune Brawijil kang waspa prasasat datan kena binendung sanadyan ketaman margya parandene nadyan to magep-magep pegat-pegat
kawijil kang dadi ature brangkangan marak ing ngarsaning Kanjeng Eyang. Kula nyuwun welas lan kawicaksanan putraku. Meskipun putraku Kanjeng Eyang beksa ing palungguhan samangke Dresana nandhang garbini nandhang bobot sampun pitung candra. Menapa boten wonten cara sanes kagem kirep dahulu Kanjeng kejawi saking menika Dresana kedah pegat kalian memani ing katresnan kula. Kula boten saged nampi Eyang. Dresana sumurupa nadyan to dewa bakal megatake katresnan kita lawan Arjuna, nanging tetep ana kawicaksanan ulun. Mengko yen Janaka wis ninggalake sira, isih ana priyagung ingkang saguh ngayomi Dresana sakutuhe. Ora ana liya kejaba Ratu Tunggul Malaya, Dewa Srani kang bakal dadi jodohmu. Boten ya. Gatoka, Dresana mancing disengke. Sinok moyo winah yo ing asepi sinimpen telenging kalbu. Dresana, kowe nampik Prabu Dewa Srani arep golek ratu sing rega pira kowe Dresana? Nyuwun pangapunten. Sampun dados sumpah prasetyaning manah kula. Kula bebujuan boten kaping kalih pukulun. Batoba Dresana jaluk diajar. Kaya sinengkake wahyaning mangsa kala Bauta saya dewasa kandhutane Bathari Dresana labet saking puteking manah sesaing dada nganti kaya bledak-bledako miyak langse Gumbala Giri
mijil kakung glewu-glewu kaya golek kencana. Wis. Batobat. Lambene kok komat-klamet apa njaluk mie? Upama tak mii nggonku ya wis tepas. Wis ora metu banyune susu. Upama metu banyune susu ya mung icit-icit. Batobat. Metu sithik ning ya mung sepo pahit. Blas. Bayi iki metu saka kandhutane Dersanala karo Janaka. Besok nek gedhe ora mrene dadi memala tumrap aku. Tak pateni dina iki. Mati dening aku. Bocah diajar kok malah joget ngerti Rama sajake anake tukang kendang iki. Bayi tak ajar kok malah joget kaya ngono sajake ngece kowe. Ya, dudu kene papanmu. Neraka yo mani pacanganmu parang tanjir. Mudhani aromarum. Bromo, lah kok kowe enak-enak ana kene kowe Bromo. Lho, kula menika susah Kyai. Lho susah. Aku ya ngerti nek kowe susah. Kowe ngerti ora putumu? Putu sinten? Kowe duwe anak Dersanala apa ora? Inggih dadah. Dersanala bayine wis lair
saiki arep dicempluke ana kawah candra dimukul dening Betari Doga. Sing becik ya ngono kuwi. Mbah sing tanggung jawab ya kaya kowe kuwi. Waduh, Pukulun. Tujune kok paduka ngemong lelampahan menika, Kyai. Ayo. Iki putumu iki. Aduh, inggih Pukulun. Arep mbok jenengke apa tak jenengke? Panjenengan kemawon Pukulun. Ya. Sadurunge tak wenehi jeneng bayi iki tak gedhekke luwih dhisik tak dusane nganggo banyu gege neng jero geni iki tak klumpuke hatining geni pirang-pirang tak klumpuke dadi siji neng putumu iki Rama. Saduli tombel wis gedhe tenan saiki putumu Brama. Aku iki sapa, Kak? Kowe durung duwe jeneng. Kae sing neng mburimu kae mbahmu kae. Endi, Kak? Mburimu kuwi. Iki, Kak. Iya. Iki mbahku, Kak. Iya. Iya, Ger. Ulun Bathara Brahma mbahmu lho, Ger. Oh, sampean Bathara Brahma mbahku. Iya, Ger. Lah sing mburi
Iki sapa, Mbah? Kok modele kaya Doraemon ngono? Doraemon dengkul mlocot iki. Genah. Baguse kaya ngene kok Doraemon ta. Aku iki yo mbahmu ngono. Nek mburimu kuwi mbahmu asli ning aku iki Mbah Sambungan, ngono. Oh, Mbah Sambungan. Iya. Lah jenengmu sapa, Mbah? Aku iki celuk wae Semar. Oh, Mbah Semar. Iya. Lah terus aku jenengku sapa, Mbah ki? Iya. Muga sineksenke blak papat isine rina wengi kowe tak jenengake Bambang Wisanggeni. Aku Bambang Wisanggeni. Iya, kowe Bambang Wisanggeni. Bromo, kula wonten dawuh ngulun. Kowe ndelika dhisik. Kowe ndelika sakarepmu bakune kowe aja nganti petuk karo diwa-diwa dina iki. Oh, kula kedah ndelik. Ya. Lajeng putu kula menika pripun? Putumu kok neng aku. Wis sing tanggung jawab karo aku, kowe manungsa karo sutradarane aku iki. No? Kowe ndelika. Nggih. Kula ndelik niki. Ya, ndelika sing rada adoh. Ning yo kuwi, kowe nek aku ngetan, kowe kudu melu ngetan. Nek aku ngulon kudu melu ngulon, ning kudu mlipir-mlipir aja nganti weruh dewa. Lan kowe aja buka wadi iki sadurunge wadi iki engko kewiyak. Nggih, ngestaken dawuh Kyai. Lembahku lek lunga kek. Kek lunga nang ndi kek? Ben golek kopi ning warung kono sik. Lah aku kok karo sapa kek? Kowe karo aku wae. Kowe karo aku malah iso sepelan kok. Ora usah karo mbahmu. Mbahmu Bromo ki nek dijak sepelan wonge lalen akeh kobonge. Wis karo aku wae. Oh ngono ya kek. Iya. Lah iki mau lungane mbahku kok dibarengi swara. Iki swara apa iki mau kek? Iki mau suarane ngopo kek? Kae suarane motor. Ayo nonton. Ayo mlayu. Ngono to kek. Kae mau mbahku lunga kok swara apa kek kok gemuruh kaya ngono kek. Kae iki suarane gamelan Lokananta. Oh, gamelan Lokananta. Iya. Lah kok metu suarane? Gamelan kuwi anggere ditutup mesti metu suarane. Oh, ngono to kek. Iya. Lah kae gamelan kok ana sing grandul-grandul bunder gedhe kae apa kek? Kae sing jenenge gong iki ya kae utawa kempul. Kaisane muni anggere ditutup mesti metu suarane iso muni. Oh ngono kaisa. Lah sing mlenu bunder-bunder kuwi kuwi jenenge bonang. Kuwi nek ditutup mesti ya metu suarane. Lah pinggire dalang iki apa iki kok cantik-cantik? Kuwi jenenge sinden. Kuwi ya ditutuk kae iki. Kuwi sosok ditutuk, sosok ora. Tergantung kebutuhan. Kuwi anggere kira-kira rada sepi ngono ya iso ditutuk. Tergantung suasanane kepiye. Ngono kae. Iya. Ning
sinden pinggir kene. Oh iki. Pinggir dalange nomor 2 ki ra kena dituthuk nek iki. Lah kok ra iso dituthuk piye kae? Lah kuwi sinden duwe kentongan kok. Mulai dituthuk malah bentrek iki. Lah iki awake dhewe iki nang endi to kak iki? Iki sing jenenge ana neraka ki ya ngene iki. Oh, neraka kak. Iya. Lah kae kok nang jerone neraka kok ana geni mulat-mulat. Endi? Kae kok ana wong mlendung wetenge dipentungi nganggo godho geni ki apa kek? Kae biyen uripe ning alam donya senenge ngombe bir ciu ngono kae. Mula wetenge dipentungi nganggo godho geni ngono kae. Tur leh tuku ora nganggo duwite dhewe. Jaluk kancane. Lah sing tangane dirajang-rajang kae kek. Kae biyen uripe ning alam donya senengane colong jupuk. Anggere jagungan karo kancane roh korek ngono digembol. Rokoke kancane diseleri. Sok-sok korupsi duwite negara barang. Mula apa-apa regane do mudak BBM mudak kabeh saiki. Mula sok maneh dipentungi nganggo godho geni ngono kae. Lah kae kok ana wah ora mentolo nyawang aku kek. Sing endi? Kae sing mburi dhewe kae kok. Ana wong lanang kok pelanangane dirajang-rajang kek. Kae biyen uripe senengane neng komplek do Banteng wis ngono kae. Golek LC karaoke mula pelanangane dirajang-rajang ngono kae. Lah kae kok ana wong wedok dirubung uler jeduk kae apa kae? Kae sok manis sinden ngantuk kae. Sinden anggere nyamene kok dolanan HP lah kuwi. Dirubung uler jeduk ngono. Kok dijenggungi sirahe. Lah kae kok wah ana papan sing indah banget kae apa kae? Kae sak pinggiring neraka kae ana sing jenenge swarga. Oh swarga kae iya. Papane indah, adem, ayem, tentrem. Swarga. Nang jerone swarga kok ana wong lanang blakonan kerisan nganggo beskap. Kae sopane dalang kae. Sopane dalang lomo, ora isanan. Kae anggere wong nanggap ora tau dijaluki panjer, malah sing nanggap kuwi dipanjeri ben ora batal. Ngono ya kek iya. Dadi nek kene iki neraka ya kek iya. Lah terus aku iki anake sapa kek? Kowe durung ngerti anake sapa kuwi wong kliyang kabur kanginan. Ngono. Iya. Wong kliyang kabur kanginan yen kowe pengen ngerti bapakmu ibumu kowe tak kongkon munggah ana dhuwur ana kayangan kae. Munggah? Iya. Kowe petuk ana karo dewa-dewa. Saenenge dewa takonana sapa pakmu sapa bumu. Lah nek dewane ora ngerti Jwata Sindase ngono wae dewane. Lah aku kok ora kuwalat kek ora. Nek Semar kok kuwalat. Ning ya kuwi kowe aja ngomong sing ngakon aku ngono ya. Engko nek kowe ngomong-ngomong sing ngakon aku, kakekku malu ngono. Aku takon karo dewa, nek dewane ora ngerti pakku buku jotosi kek. Ya, jotos ana ya. Mangkat aku.